karep nuju prana rasane ya. Lah coba nembango langgam rengu iki pertingane ning Gender ya. Dadi cakepan bawane rengu kuwi senengane sing Gender ya kaya ngono. Wis sikatan. Coba kaya apa? Mbak Bibi. Mergo wong lanang ibune mung sikatan kuwi kok. Diwangi nyambut gawe teko rita sirah nggo sikil nggo sirah nyumong pengin sikatan ya. Awak loyo awak ngantuk bergesi yang sikatan ngono ya ketok ya kepenak gas ubet ya ngrasake enak ngopi ya ngrasake ketok le penake ngono kaya apa nak baturke ya. Hawa aja sok gawe gelo marang sapa wae utamane aja sok gawe gelo karo wong lanang ya. Ora kaya wingi biyen ketok apa saiki ketok apa. Barang wis caket ngono kok ketok lepi jeneng lilo ya. Agawe ngares ati Monggo tembung ngerese ngati werna-werna lho. Ringan zaman do berjanji wis tepung Dik aku ora barang golek wanita nek kejaba sliyamu tak tresnani donya ngakhirat ki awakmu bareng wis ngerti srawung sawetara lho tembunge iki ngereske mlebu dhewe-dhewe depane nyate apik ki ya kudu diniati sing apik ora usah netokke tembung sing ora sak mestine kabar ra gempar rasane atiku atiku gerus tok ini Thomas bawa itu deh Pimpin pasaran saka kene iki paso nyari koyo ringan iki jebles bandil sapa wasiah iya surit Idromake no si kata coba kok ya ana lho wong atase manuk kok sikatan nek sikatan ki nganggo odol apa coba lah iki kula di ngangen-ngangen niku ayo mengko nek tekan omah esuk kowe duwe apa ya Pak aku ganggu kula kok nedeng sikatan ngono ya heeh Kak itu sikat terowongan udan krimis air krimis
nyampe mae wong sikatan kuwi lenet dene udan gerimis. Ngadeg oleh nembak tunjukkan bodimu nak yo kaya ngono. Kita roh HP no iPhone iki 17 juta lho iki. Kula kok dicuraki kados maling. Yo yo. Ya. Aku ngoten lho, Pak. Ora apa-apa. Sinten disawang kon biwok renek bidane. Nggih, menika bodi bonggol jati nggih kula niki. Disawang kok kiwa ketok ngremumuh. Disawang kok mburi ketok lan midut. Sawang kok ngarep ketok lan mebu. Remumuh niku koreng ngomong. Tegese ngremumuh ki mangar-mangar lho. Oh, kimplah ngoten to. Kaya duduk bule. Nggih. Ya, kaya apa? Langgang remu diaturke. Cakepan kaya ngenteni kumambangi Selolanti. Tidak mungkin. Tidak mungkin mung jenenge watu hitam kok kemampul kuwi ya ora tinemu ngalah. Jadi jangan berharap. Ya. Nggih. Aja berharap nek mak disentok ki demen karo awakmu. Boten. Petingane boten nderek menika. Hah? Petingane boten nderek. Ya. Lagi gerah. Ya.
Matur sembah nuwun katumuning podang